Kamulyan jroning panandhang. Panglimbang 5 menit dina Selasa Legi tanggal 19 Mei taun 2026. Kapethik saka Injil Yohanes bab 17 ayat 1 tekan ayat 11a. Entuk setuju, entuk ora. Salah sisi tokoh kang lagi moncer keri-keri iki yaiku Mas Nadiem Makarim. Mantan Menteri Pendidikan zaman Presiden Jokowi iki moncer ora amarga sugih mbrewu utawa antuk lotre triliunan akeh, ananging amarga katuntut pidana dening pangadilan kang menawa digunggung kepruk lawase 26 taun. Sawijining tuntutan kang jarine para praktisi hukum ora tinemu ngakal. Kejaba kang katuduhake jroning pangadilan kabeh ora kabukti. Tuntutan iki luwih-luwih tinimbang paukumane wong kang gawe raja pati. Ing kahanan kang jarine wong akeh dijolimi negara iki, panjenengane banjir dukungan saka masyarakat. Masyarakat mligine para juru karya Gojek padha bengok ora padha nglilakake menawa wong sing kejaba kondang jujur nanging uga wis nyumadikake panggawean kanggo maewu-ewu wong iki kakunjara. Prastawa saemper cecala 1000 taun kepungkur uga dumadi ing tlatah Yahudi. Gusti Yesus jroning waosan dina iki uga ngarani panandhang enggo seda sinalip kang bakal panjenengane adepi minangka prastawa kamulyan. Panjenengane nyebut prastawa kamulyan jalaran kanthi kahanan kaya mengkono dadi nyata menawa panjenengane nandhang sangsara enggo seda sinalip marga nuhuni dawuh dalem Allah Yang Rama nebus dosa manungsa. Marga karya panebusan mau, manungsa kang percaya lan tuhu ing dawuh panjenengane bakal luar saka sangsara langgeng sarta nampa kamulyan ing swarga bareng Allah Yang Rama sarta para suci dalem. Rikala sugeng Gusti Yesus ora nindakake kadurakan lan kadurjanan kayata korupsi utawa merjaya liyan. Sewalike panjenengane malah tansah tumindak becik. Sing luwih dicawisake pangan, sing lara ditambani, kepara sing mati kauripake. Nanging amarga saka drengkine para panguwasa Yahudi, panjenengane kaukum pati kanthi sinalip. Para panggedhe lan panguwasa Yahudi padha lara ati jalaran dadi sasarane kritik panjenengane. Kudune wong dikritik lan dielekake tumindak alane amrih bali tumindak becik mono rak ngaturake panuwun. Nanging marga lara ati ora trima, wong-wong mau padha ngrekodaya nyedani Gusti kanthi pawadan nyamah Allah. Para tresna pelem kinasih, akeh prastawa-prastawa ngguyokake ing negeri Konoha iki. Sing jujur ajur, sing korupsi padha lungguh kursi panguwasa. Muga Yang Roh Suci nyadarake para pangembating praja kanggo tumindak selaras karsa dalem Gusti. Muga Pak Nadiem lan wong-wong kang nangsipe kaya Gusti Yesus marga kakaningaya dening para panegak hukum tanpa nurani pikantuk kekuatan saka Yang Roh Suci. Prayoga padha kita dongakake uga para priyagung kang dadi tumbal kasrakaning para panggedhe bangsa kita iki. Suwawi sami munjuk Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Yang Roh Suci mugi rawuh madhangi manahipun para panggedhe bangsa kawula saengga saged nibakaken keputusan ingkang adil. Mugi rawuh Yang Roh Suci neguhaken sederek-sederek ingkang dados kurban kadurjananipun sesami. Mugi rawuh Yang Roh Suci madhangi manah lan pikiran kawula saengga dados penderek-penderek Gusti Yesus ingkang lurus, leres lan wicaksana. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados simula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci.
Amin.